nenek sing siji sing paitane anu dodol cangkem. Sopo mak? Matamu. Kancane do dadi profesor kok ming dodol cangkem. Iya, dagelan ya, Pak. Den bau ning tenare ning kuli profesor. Terkenane ning kuli dokter. Iya. Arep ming paitan wadah kacang kuwi. Iya. Ameng padha ro kono. Lah aku nak bahane akeh. Ragote akeh. Gawang, wayang, gamelan, gitu. Aning lemung grajeni rezekine wong akeh kuwi. Aku kudune do dibakei 300 kok ming 75 medhut. Nah aku rak ra dosa. Wis ngomong 75 medhut ki cangkeme sapa? Ah cangkeme medhi aku. Apa Den Bagus ya alumni kene? Alumni kene nak. Oh iya. Lah srontok. Srontok alumni piro menan? Ora. Lek piro gundan piye ta? Kowe kok pucet ngopo ya? Tak armodar ini. Ya disehat-sehate ora. Lah ya nek ora nusul kowe ya arep nusul sapa? Nek arep nusul nusul bapakne Sena kuwi wis dikubur mbiyen piye. Aku rada tak anterke kok. Nenek kowe arep disiki ya kono kok, Bul. Iya. Den Bagus sing ngarsa. Iya. Iya alumni kene. Wah. Aku mbiyen ning kene ranking 28. Saka 32 kuwi. Ning sing papat ramungga. Dene aku mburide. Aku jujur kok sing paling apik bijine apa Den kene? Aku. Gambar. Ora iso tata buku. Wah, disenengi Pak Marjo, ora ngerti sik jenenge Pak Asmane Pak Marjo. Guru kene. Wah, wonge sumeh kelap, kelap. Untune perak kabeh kae. Aku nek udan walan tilakane. Anek pas udan guyur sambar bledhek cangkeme. Kok iso, Pak? Nyamber mbledek kok dadak ngarah neng kono. Lah nggon kelap kuwi kandharane kancane. Ya iso ya. Ya nek ngono nek munekke untune kelap kuwi jane nek jenengan ngomong untune kelap kuwi jane ya nek ora meromos beda. Itu iki asli. Sing palsu luwih meromos meneh. Iya. Iya Den Bagus sing arep jebule ya lulusan kene. Nek ketok wong-wongane iki mesti goblok lho. Iya. Sapa? Jenengan iki bentuk-bentuk aneh wong kok. Wong kok siswa sing didelok iki terus lho. Piye piye piye. Iki siswa liwat nek oh iki cerdas. Iki guru iki ngerti. Oh iki cerdas. Oh iki petok iki jelas kok iki. Anak petok nek wis mlebu SMKI. Atas lah iki. Wis iso dikeroyok penabuhku iki lulusan kok kabeh lho. Mula didelok rupane ra petok kabeh iki. Wani keroyok sakmene sing nang mburike kancaku kabeh. Monggo kowe kudu bayaran to, modar kowe modar. Kowe iki nek omong karo Den Bagus sing ngarsa iki ora bakal iso menang. Wong pintere kaya ngono nek ngolak-alik kalimat, ngolak-alik ukara kuwi iso kowe ora bakal iso menang. Heeh, edan aku. Aku mbiyen belum dadi dalang, Mas, pun gerakan. Apa sebabe kok mau gelem dadi dalang? Kok ora gelem dadi dalang? Ah, ono dalang ketone profesi goblok kok. Kok goblok? Ah, sing nonton iki mesti ono sing ayu kok kowe entri wong nyawang tebok. Nek goblok. Mula aku mau dadi dalang. Dene akeh dalang do rabi yo matane seleh ngendi ngono lho. Bar aku mau kau delakane iki mendebak lo ya. Angger sapa? Oh, sing ngetengi dalange kono. Ming Sena ku sing apik. Ora awan mergo kalah rusik wedok. Iya. Panjur dhuwur kan nek arep ketoke selik kan. Ya wis ora apa-apa. Aku nyawang debok nek rak bayare akeh dhewe. Neng kene. Ha iya. Aku neng kene demi alumni. Gitu, aku ora golek ning tetep dine lho aku.
Jare ora. Kowe yo sithik-sithik cangkem. Yo sithik-sithik piye? Cangkemmu menjlamen. Jle kok. Engko pengen kabel e ngono. Kowe iki lulusan SMK apa piye kok mbelani kok nang? Ora, aku deg-degan e kowe meneng ngono kuwi. Kok deg-degan opo le? Ah direwangi kuru tekan kene kok ming arep ora entuk apa-apa kuwi yo. Ora asu iki. Nang sekolahan kok omongane kaya ngono. Kleru njenengan Mbak Sange. Nek teng ngriki niku bisu-bisuan ku biasa. Ning nek nesu kira kena. Oh nggih ta. Kuwi nek wani duel teng Gebeto jamane Rama Kulman cekel kabeh terus didu nganti ana sing kalah. Dadi padha mboten wani ngrengat. Ning sampean wis tau didu. Lah kula nu jireh aja. Lho mak. Omong lo kendel sinten. Amin jireh kok lagi mencotot banter banget. Lawan ini memang mencotot deh. Apa jireh lemak-lemak nih yontek. Ale ora jireh piye wong mung suwe kirek kok. Oh, berarti sing semper kae ya. Kae iya. Aja kae bapakku. Iya Pak. Nggih. Ya. Mbok jenengan ngasto ngenteni. Ha, kula mesah mboten nggawa wae sapa lah pematakoni napa. Lulusan kene. Nek pancen alumni visi dan misi Gebeto itu apa? Ah, niku teng catatan sampean nonton. Ah, cepet ta. Amun nggawa Pak dak takon iki lho. Lah kula niku alumni tau mulang riki kok takoni. Kula nu nek gawe soal ora iso garape murid e iso kok. Ribon. Wes bareng ngomong apa? Aku tandani ya nak. Kowe biyen tepung dagelane paiti ora? Tepung. Sing wis mati. Heeh, biyen lucune ya ngene iki nak. Terakhir pentas karo aku lucune ngene. Bar kuwi terus mati nak. Badhe nyun pamit. Anjo gilani omong-omongane. Eh kowe ra ngedeg-degi. Aku nyember aku sing lara e. Kene-kene digo kene. Wes kene iki wae wis penuh. Ora ketok nek. Lah engko darane ora ngajeni juragane. Aku enang jugangan wae aku trimo nang njuk kan peceren. Lah ora arane juragane. Lah aku yo wedi aku ndene sak iki le. Iya, kowe engko tak kenai rada akeh. Nah, 350. Oh iya. Wong tanggapane mung 10 juta. Ayo, heeh, sampiri paiti kowe anggere ngono kowe. Wes, wong loro sing ngancam aku. Iku rombongan buri iki do ngancam aku sisan ora. Iya to. Kuwi anak ora gara mula aja gayeng-gayeng. Ora Pak. Nek sing jeneng wong pentas ki sak madya sak kitae anut kadirasane. Ora usah maksa pikir golek. Heeh. Betul Pak Den. Iya. Aku nganti kisruh aku nek ngundang. Aku nek didiki ngundang Den. Lah iya. Monggo jane. Kancaku mbiyen jenenge Sofyan ki yo dalang nang pupuk nulang nang ngono kuwi yo iso sih. Jan tengah-tengah ini mbok cangik ngono kuwi. Mbok dagelane liyane niki mawon, Pak. Ah ya deg-degan to kowe. Ah padha aku mau donake ngono pindho. Berarti kowe wedi mati sian. Eh? Wedi mati. Wong urip kuwi paling sampurna nek wis ora wedi mati. Uripe tenang. Iki rong sampurna kok kepiye to? Gak kabeh wis sampurna kaya yo baik yo. Aja kaya ngono to. Iki kok nyebai kabeh to iki rumah saku. Golek dalang liyane wae Mas, sing luwih murah. Awak lara ya telung dina jak ngethuk pramut biar riyine. Si sapa sing jak? Aku. Ya aja to, Den golek pasangan liyane. Liyane. Ora iso. Ora maksudnya nek jenengan segerah, kuwi Den Pak Den Bagus ya aja golek pasangan jenengan men sehat dhisik. Nek dua personil sing wis watuk banget cocok banget pemane jenengan pasangane karo Pak Sonto. Kudune iki yo sehati. Iya. Kono lara. Sampe terus golek watuk tetep iki dhewe baru lara. Matamu kuwi ya padha untuk wong waras yo padhake lara. Aku ki jodone iki ping loro. Sapa? Siji. Kang Sonto iki. Sing kedua ning sok tak hubungi rada Luna Maya. Ngono lho kan. Siji iki sok dadi ra iso tak hubungi dadi kepeksa njupuk iki. Nek karo sinden cilik-cilik ngene iki aku ngejak ngene malah gila aku. Mergane mesti tak bayar murah iki. Mending ngono kuwi ta. Angger dalang ngejak sinden cilik di AS kapusan kabeh menurut ta. Aku aja nganti duwe jeneng Allah kaya ngono kuwi. Sinden semene iki tak bayar padha ya nyuk.
Dadi sak meniki sithik kabeh lene. Alah ya ampun. Ngampunten nggih Bu De. Alah. Mbok yo menghargai profesi le sinau wis suwe. Kowe dinae pira nok saiki jujur nek ora tak tonyo nek ngene. Aku nek jujur tak tonyo dhewe kok ya. Ora terus terang wae 35 apa 75 ayo. Kowe nek muni cuwit ngono bandem cepolo. Banjur kaya gelut. Lah jare wat ececenan ora apa-apa ning aja nesu. Ora kena nesu nek. Syaraté mriki niki nggih Mbak Cange. Nggih. Jawa, Cina, Londo ra urusan kabeh kompak. Jawa apek, Cina amis, Londo prengus iku ora ana yo beda-bedake. Kabeh padha nggih. Padha anane sinau bareng, seneng-seneng bareng. Ngoten niku. Dadi ora nganggo nesu-nesu. Ora terus golongan-golongan. Kowe Cina campur Cina. Ora ana ning ngene wanimu ning ngono mah do jantunge dhewe ning jaba nek ning jero kok didu. Ora ana kepru-kepru anane SMKI ya mung nyambut gawe kok ngepruki kowe jek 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 jek. Ah metu dadi dalang elek ya mung tukang gelut ta. Ora maju kene ora maju. Ora mampu ngono. Amang cek ayo saiki jujur. Riki niki sing jenenge dokter sak pirang-pirang. Insinyur sak pirang-pirang. SMKI sing dadi dokter pinten? Lah wis ngono wae. Lah wong saking Pak iki jurusane ora dokter kok. Lah kene iki ra ono jurusan kedokteran yo an. SMKI iki dikeluarkan untuk menjadi orang yang berbudaya, ngerti kabudayan. Kene ora kok. Kene ora ono apa piye? Yo ora malah tak antemi kowe. Kene iki yo berbudaya. Ono sing dadi dalang nek mau calon. Nek sesuk nek tuane padha kowe, wah mesti apik dheke wong kowe wis mati. Kowe cetha. Wis aku arep bali wae tenan iki aku. Ya ayo bareng-bareng liwat kene ya. Mangsaku kok. Iya iki ya bener kok, Mak. Iya, nek kae Mas Ahok dadi dalang apik ya engko aku iki ya. Iya sing jaluk dawa rezekine. Iya ya Mak, dawa umure ngono ya Mak. Taun iki ketoke ora ono dalang kok. Oh, taun iki. Iki sing dipritiki arek dagelan-dagelan iki maksudku. Aku guru kok ora masalah. Ah guru kok karo pentas nang kene barang. Alumni. Alumni bebas ning ngene iki. Aku iki dadi nek ana malaikat arep njabut butuh dagelan kula guru. Butuh guru MC kula. Aku ya ngono. Butuh dalang mudar ora ora pindah ning ndi kowe. Apa meng aku tok dalange? Wong dalang ya akeh banget. Dalang sing paling elek. Nah, mesti ngono. Elek tekone sehari-hari kuwi lho. Nek le dalang tak akoni apik kowe. Utawa malaikate wis nggawa surat saka kono dalang sing wedi sing wetok sapa ya? Ah kecekel kowe langsung. Anek wani tak biyo meneh. Ayo. Nah, apa? Macul sirah dagelan iki ana hukume ora ya? Tas-tas-tas-tas. Iya, ya kudu tabah nek karo panjenengane iki kudu tabah aja kok pentas. Ora pentas wis warane atos. Tenang, ya wis pancen dadi watak. Watuk ngono tambani obat mari nek watak iki bareng karo patine. Iya. Bali neng nyawa meneh. Saiki ora urusan nyawa. Piye? Meden-medeni. Sing entas lara patang sasi iki aku e. Anggone njuk mampir gonku malaikate. Susila ra ana isran ya kowe wae mudar aku. Lho padha niki mawon jenenge takoni dagelan. Tutu apa? Bakul manuk. Monggo manuke dhewe ra iso muni. Ya, kena lara gula dek mben kuwi, wah. Piye ambien ku kondang le jago mlebokke striker ya dek niku. Ayo. Mula weruh gawang loro niku ra dokipun kemecer niku. Wah, aku mbiyen nek mlebokke ora mung saka ngarep, saka ngiringan wae melisip mlebu. Terakhir rekor-rekor saka mburi. Urung mlebu aku tetep wis metu. Ya mung doko-doko karo godres kae. Ora iso mlebu. Kok ditutupi dalang aku tak golek dagelan liyane.
Iya, ora mungkin iki ya bat-batan kok. Iya. Ki mau tak takoni visi misine ra ora ngerti to, Dik anu, Den. Oh, ngerti aku visi misine. Yo, bentenan diwaca. Oh, kene ya nggo ora. Lah sing gawe iki aku cah iki. Orang ngerti kemampuan. Lah nek pancen gawe ya ora usah maca mesti di luar kepala. Ora ngapal, oke. Aku ki gawe ora kudu apal. Wah, Habib. Dalang ning kemampuan bahasane lemah. Gawe iki karo ngapalke beda. Ya kasarane buruh ngetik. Apa ya? Buruh ngetik. Sak sithik ning nyebahi lho omongan iki. Nah niki visine niku nggih. Kolese de Brito sebagai komunitas pendidikan berjuang untuk membantu proses pembentukan pribadi siswa menjadi pemimpin-pemimpin pelayanan yang berkompeten, berhati nurani benar, dan berkepedulian kepada sesama demi kemuliaan Allah yang lebih besar. Mulonten unen-unen ad majorem dei gloria. Legese apa kowe? Dhuwur lawang mrijo bugeran. Kuwi ana tulisane kok ngono gedhe banget. Aku njur dhuwur lawang gereja buger. Kayane tulisane ad majorem dei gloriam. Ati dhuwur majorem lawang dei gereja gloriam bugeran. Cetha to. Aku ora ngerti basa Latin. Ha iya. Mula Mbok Dhe Ahmad iki tak takoni, ajeng teng pundi Mbok Dhe? Anang gloriam. Anang bugeran. Eta apik to nek. Piye apik piye? Cangkem dagelan nek mleset-mleset apik to. Apik mimike barang iki kaya apa? Kaya wong pinter ning ra iso genahke. Ha iya. Ah mimike ketanteng mburi kula cilik-cilik kok ngeten kok ya. Kon genahke, digenahke rong kena ya. Lho, cilik-cilik lho, ngeten niki cilik-cilik. Terus diwaca, Dik? Nggih, sakniki niku wae visine. Sakniki misine, misi De Brito. Weruh ora? Belum. Padake aku katarak. Nyo sing picaknya. Dilandasi semangat Kristiani dan spiritualitas Ignasian, komunitas Kolese De Brito bertekad untuk satu, membentuk siswa menjadi pemimpin yang humanis, melayani, berani berjuang untuk sesama, dan berwawasan kebangsaan, serta menghayati nilai-nilai luhur bangsa Indonesia. Nomor setunggal. Ini prinsipnya itu timbang kedawan. Ini aku janjian ini bisa diringkas nih. Apa? Aku datang bukan untuk dilayani, tapi melayani. Rampung. Agak bis. Terus sing nomor kali, membantu siswa menjadi pribadi yang berkembang secara utuh, optimal, dan seimbang. Nah, kalau sampean itu betul imbang. Otak kiri dan kanan itu tidak bisa digunakan dengan imbang karena lebih banyak ke otak kanan. Nek Mas Rontonu kiri kanan imbang rata dienggo kabeh. Ngawur. Awak wis ora ndek utek kok aku. Terus sing ketiga itu mengembangkan siswa menjadi pribadi yang jujur, disiplin, mandiri, kreatif dan mau bekerja keras. Nggih. Ning iki kalimatnya salah nih. Kok salah? Kerja keras. Ayo kerja keras. Oh ya kudune keras kerja. Kerja keras. Keras kerja. Aku iki dokter andes kok bosok to. Bahasa Indonesia niku lho. Kudune kan keras, yo kerja. Heeh ta? Nek kerja yo keras, iki mesti kerja meneh ngono lho. Ya ora. Ana ngono aku mau numpang tanya yo kleru. Yo salah, sing bener tanya. Numpang. Takon sik pinten semanten nggih numpang. Nek numpang tanya, numpang sik plek pinten nek ra ndedhe. Dite kurang wani medun ora kira-kira. Wani nek aku wani. Wani mlayu nek aku. Lah mlayu ya doyak tenan, ambek kowe tekan Malioboro le mlayu. Kok tekan Malioboro iki le numpang tanya nek ndi mau? Ayo kidul stasiun tuku ta. Weh, kuwi nandake nek kowe iki asline dridis. Glidik. Loh, perlu pengalaman. Pengalaman kudu ngerti kono-kono iki nyoba. Survei, survei.
Survei. Survei aku nang ngono-ngono. Wong pinter ki kudu survei. Regane pira aku ngerti kok. Nah, mesti 75. Ngawur tak nyang 80 ra dikene. Saya kira rada muda ya. Kemungkinan regane saploke lebaran iki lho. Isi arang-arang sing teko sale. Yo. Aku lagi omong rusuh ya nek kene iki lho. Coba ra ono kowe lek omong apik lho. Ora iso aku nglimbok cah iki elek ya lagi nang kene iki. Biasane runtut apik kae kok. Oh iya. Lebon jenengan. Iblis. Ah kok dadi wah kok gubrah kabeh pikiranku. Iki mau wis tak rancang kok pengen jelentrengke visi-visi barang wis di sini semua. Ya dijelentrengke saiki. Amma wis rusak kok suasanane wis rusak. Ya dasare wis mlebu Malioboro barang wis mau. Wis mlebu Kupang tanya barang wis mau. Dasare yo utek ora nyandak kok mau. Ini kita kurang siji lho Mbak Sange. Napa? Nilai-nilai yang mendasari. Satu kasih, dua kebebasan, tiga keterbukaan dan keanekaragaman. Dan ini warak lo pun matur tuh. Yeah. Ini Jawa, Cina, Londo, urusan kumpul tadi mergo keanekaragaman iku. Kebebasan ini ngoten to mriki lho bebas. Zaman Kloryon mangkan sandal jepit kathok cendak kaosan gondrong elik niku. Lulus keng riki kita menyesuaikan diri ayo kita bagus ya tak lama lulus keng riki niku aslinya yo ketok wah yo mati sing ngarani bagus apa angge wong mau buta-buta niku areng ngono ta kowe kita iki ra lilo nek kita apik lho ala gar tak omong kok wis dipangan dhewe terus oh ya tak kaya kesempatan saiki ora warung tembang wae aku ya arte tembangan sing anu iki mau dipeseni aja nganti lali Mars Debrito mau anu di notasine. Nah, wah anggar kleru tak ketak lho aku apal lho kuwi aku. Nah, ngene apal apal yang menyanyi dhewe. Jenengan tunggal aku. Engko neng kula. Dicekel kaya aja ado-ado kaya cetha-cetha ora. Kleru. Ora nyekel ngono aku lho. Aku yo duwe cekel dhewe. Mars Debrito ya Mak. Di meneke. Ya. Monggo dibukani. Sore mau kaya wis diuteke karo pagyuban karawitan Gongso Kukila. Jenenge kok Gongso Kukila. Iya. Ya, monggo kadas.
Brito. Saiki kang mbuktekke nek alumni dari mau iso nek nganti ora cocok omongane. Iya. Yo, nek ora cocok ya pindah sekolah dia. Yo. Aku nek ora nganggo papat ora bae aku. Kuwi nganggo kok kuwi. Endi ra ono kok. Dik. Ajar alumni kok ora apal. Aku mbiyen ora nganggo gamelan aku mbiyen. Nganggo apa? Nganggo keyboard terus cangkeme dhewe-dhewe kok ora iso nek ngene iki. Nganti sempal ya. Oh. Sing ngajar mantep prongos kae kok aku mbiyen. Tur ngene mbiyen. Aku la putra SSA De Brito ngono ora kok. Walah ngetri SMA De Brito muter kuwi kurang semangat ya kurang digawe ngono ning taun ngarep nanggap meneh wae piye aku gelem ning aku gelem ning rasane dagelan aku juga gelem rasane nggo wayang ngono piye dadi mung nanggap cangkem jejer-jejer kae lho apik lihat kuwi ya ya iso aduh seneng nak iya ayo sindene diunekke ndak menerima gaji buta iki apik lho ning munoto iki piye ta kok kidul ngalor ke rumah satu berdasarkan tanggal lahir iki mesti tuwa nom-nom bocah terus sedulur kabeh mesti nek dalange KKN ngono kuwi kok sing ora penting lagi wong liya ngono kuwi wis biasa pun pinten dasa taun bu iki 20 ra nganti ya ta nek kae nek 70 yo liwat akeh karo De Brito dhisik kae lho lahir lambene iya ya wis ora apa-apa iya ya sing ngarep kuwi arep milih sing nom apa sing sepuh iki kanu sidet ayo sidet nah, sing nom Siti wah ini idul aku Siti ya. Cah biyen desa banget ae to. Tak jak main iki tupoke kacamata karo sok imah plastik 15.000 kuwi wah diganggu-ganggu rumah sane ayu banget ae. Lah ya ayu banget wong wedoke mek dhewe dhewe. Liyane lanang kabeh kejaba imah-imah ya rada lanang to kae ya. Ketok ayu banget saiki kok andang sak ngono lah. Desa tak openi nak. Opane kaya Siti gelem kok. Ora gelem ra aku iki. Anak Siti gelem jelas Siti iki mripate rusak. Ane nek rusak meneh kae sing omong. Nek kae dikah lakune sing rusak. Nek aku rusak banget. Pilih ndi? Ora cengengesan tak donyo kowe. Iki golek pangan bareng-bareng ngono. Dam. Nggih, Pak. Nah, manis sih. Ya mulai nganggo mic langsulono. Iki jak omong belum kok iki. Ah ngerti aku nek jak omong belum. Le iso omong rusuke kok kuwi. Biyen meng bengi ngeh wae kae. Ya nak ya. Diceklekke. Nah. Wis diceklekke rene nak. Pun. Nyangen aku ceklek to sisan. Walah jan. Aja nyekleke nggone Den Bagusé. Saklare wis lonyot. Tadi nek leru lemu nyekleke mah nyetrum. Nek iki asune. Iki lagi lonyot. Aku ora jiji banget. Lah kan ceklekan kan nek suwe ora diganti lek ya lonyot. Plastike do kobong kae. Kowe gelem lonyot nanti. Maling kok dalang. Lah anyar lonyo. Basa Jawa ki oke banget lho. Piye? Basa Jawa ki ana sing ora masuk ning kamus yo oke. Contone, ha pemane wah. Ah ana tembung wong kira cekel bekekeng. Bekekeng yo apa? Bekekeng. Bekekeng kuwi antar lakang jembar. Heeh. Lah ta.
Lho kene nggon kamus ngono kok. Lho iki linguistik iki. Ora bekekek iki dipitik jenenge dibekekek nek wong Jawa. Ora dibegagake ngono apa? Ora. Lah kok kowe wingi malah begagah iki. Iya ta, berarti ono sing gak ora mlebu ning kamus ono. Wis tau krono nggon kamus ono to. Wah, putah lho bleber-bleber. Bleber-bleber iki ra mlebu ning kamus. Jaken nang nggon apa? Kamus Indonesia Inggris. Mingklik-mingklik iki bahasa Inggris e apa ayo. Yo ora ono kuwi yo. Mulane basa Jawa ki akeh ning ora sok masuk ning nggon kamus. Ngene wae sesuk gawe kamus sing kira-kira ning liyane ra ono apa piye. Isine siji bekekeng, loro lonyot, telu mingklik-mingklik kuwi wae. Iya, gawe kamus pamono kuwi apa piye yo. Nek kiwir-kiwir ana yo. Ana ning ra seneng aku. Aku senenge sing mendul-mendul nek kiwir-kiwir aku ora aku. Gemandul tanpa pang ngono kae lho. Ayo sih sih atur karo Bapak pilok sih. Aja turu sore iki. Nah, ya kena. Ya, sing biasa wae. Aja turu. Endine gitu. Aku ngerti tutuk ya. Apa? Rada dawa mlebu. Apa? Ana. Ana dewa, aku cari kok dadi dewa. Eh kok kono wis nutuke ndak kleru aku. Heeh. Iki mau arep ndago iki mangan apa to cah iki? Susu iki den bagus srata. Den baguse ngarsa, den kuwi gedhe. Iya. Ngar kuwi ngarep. Sawi untu. Sena. Sena kuwi gedhe takon anu sapa wae wis tak takon piyai ngendi? Anu sastrawan ngendi wae sena iku besar. Besar dosane. Ngono lho. Ngono. Mula muga-muga tepung karo aku iso tumindak sing becik lan ora suwe meneh dadi Husnul Khotimah. Ana ki rung nampa dalang tak andani kono ki. Taun iki dalang rusak arep ditampa ning kono. Ora urung nampa. Urung nampa. Sing digolek iki dagelan. Dagelan. Iya, sronta kuwi berarti. Ora, utuh-utuh sronta. Sing digolek iki dagelan sing gaweane ngrangkep-ngrangkep. Aku mligi dagelan tok kok mengi iki. Jare guru wingi. Ha iki prei kok. Lagi libur kok. Ya kono ya terus nganu kok ngirimi layang aku kok. Iya, golekno dagelan sing rangkep guru ning lagi prei. Ngono kok. Kesasar mlebu omahe sronto ngono lho. Heeh. Iki piye iki? Ayo speken dhewe aku ya ngono to. Siti iki lemah jaratan. Lho kok dadi baleni men. Ayo sih. Kok jaratan? Hah? Nah, kenapa jaratan kan sudah mati sedurunge ngalor kabeh. Ayo. Nah, nek ngono kowe diajarke aku ngujur ngetan aku yo nginden rekmu. Lha jujur ngalor kabeh. Aku batang-batang tak openi kok. Geragas. Aku wis ngarep ngelokke aku le wis dumet-dumet tak disiki timbang aku kewirangan nang kene. Wis racet ro kewirangan walah. Ya.
Aku cetro kok iya karo aku. Oh, kowe cetro to? Cetro aku. Piro ya jare? Wis jelas masuk rekening utuh wis. Kuwi dia. Kuwi yo kanca-kanca 75 bedono. Oh 75, ha 30 sing tak longi. Sadis banget. Oh nek kene mau benah visi-misi mau lho. Kasih di mana letak kasih? Ya di situ, wong tulisane di situ kok. Kok yo goblok banget lho ya. Aku sampe kenapa iso ndelok kasih di mana? Kenapa ono tulisane kasih kok letaknya di mana? Yo nang kono kuwi kan. Aku kan biar ngono lah, anggar kumpul wong goblok kok ketularan lho aku bingung iki. Oh. Angel tenan aku. Utek kuwi kepiye to ya? Mau cetok nang kene kok ya dadak takon ngono lho. Munyuk tenan kok wis kasih. Mau nang kene kok tak takoke kono, ya kono wis ora ngerti wong ngono goblok banget kok. Oh alah. Oh ya nang kene kejaran nomor 1 sik are. Iya. Kan panitiane kirek tenan dadi kek kok ngene. Nek aku ora maca ra malah ketok gagah ta aku mau. Sapa panitiane? Engko mudun diantemi wong telu ya. Panitiane iki aja bain-bain iki. Sapa? Jenengane Bapak Gustawan iki. Ngawur kuwi Rama Rektor kuwi. Bapak Gustawan. Kuwi lung tau rabi Rama iki. Rama Gustawan SC, mula asmane Gustawan. Iki orangnya penuh gairah. Sing aku rada seneng iki lho, anu Den. Iya, Pak. Pelindunge Rama Gustawan ngisore kuwi Haji Jatuk Sweda Jenderal Hamsyah. Lah iya. Kuwi malah penampilannya kaya Rama, ini gak haji. Nah, kowe hajinan. Kowe, kowe. Nek Mas Datuk iki haji tenan. Ora apa-apa. Aku ki dadi wong ki tak akoni kok apa-apa tak akoni. Heeh iya. Nampangane kita kemersik ning ning jaba ora resik kan balah. Balah ki apa ayo basa Jawane. Kuwi karepe malah ning cara desa dadi balah. Ah saiki nek kowe pancen pinter tenan, Dik. Tak takoni. Wah, nek ngene iki teneh. Teneh ki apa? Basa Jawane teneh ki apa? Wah, lah kalau begini ini teneh. Oh ya ora ora iso ya. Angel. Teneh ki angel. Tak takoni saiki. Teneh ki piye to basa Jawane? Waduh aja ngene iki. Ah teneh nganu. Ah teneh ki apa ayo. Aja ngene iki. Jangan seperti ini. Nanti kalau ngono lagu ya. Ora mungkin, ora mungkin artinya kalau ora mungkin. Kalau itu arep. Ah teneh ki ya kaya apa. Teneh kuwi kuwi mlebu present future continuous tense. Kuwi dadine iki aku ya ora ngerti ya tak ngerti SMK. Iya ora. Aku ki ngerti ning arep menerangkan dengan cara sederhana supaya mlebu ning utekmu ki angel ngono lho. Iya ya lek. Ngene wae, teneh kuwi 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 basa Jawa angel diindonesiake wis ngono wae wis malah gampang. Aku jenenge nyerah kowe kok. Heeh, angel. Bos itu nek takon Kang Sen dadi aku coba wangsulan ngono lho. Ora iki aku njenengan iso. Aku takon karo wong sing ngendi wae ora tak. Ora ono sing iso ngredekke teneh. Mesthi wong Jawa iki wong yojo jumane. Eh aja ngono, teneh tiba teneh. Kuwi urung ning daerah Siti. Piye? Aja ngono, Gek. Ngono piye ayo. Geke iki apa wis ayo. Lah wong ngene Siti iki wong tepus iki nek ngarani montor apa-apa iki gondal. Ayo. Ora ora kepiye nek ya iki tekanmu aku iki numpak apa ngebus ngomong gondal. Wah, tenan to. Gondane ana sing Yamaha Suzuki ngono wae dadi bubar kabeh ya aku ya. Eh terus itu. Isi rasa omong kundak kowe dijak omong Inggris karo Den Bagus sing karso ra iso. Aku nek muni masuk basa Inggris ya cilaka. Sesuk tak ajari. Kowe pinter ya? Wah, lah aku ki nang kene iki piye bahasa Inggrisku songo kok. Nek
songo iki mergo tertinggi 100 aku untuk songo ono dadi siji wae kurang sithik. Aku blas ora ngerti tenan. Ora ngerti. Belajar siji-siji kok aku ora tata tau dong. Angel ning apalku karane iki angel. Mergane aku ora ngerti. Ya pokoke wis ora jelas utek kuwi panjenengan utek Jawa. Ah ning Prawiro Taman kae akeh turis asing, sinau karo tukang becak kae. Nek kualitasmu mung sak mono kuwi pol. Ngono lho. Sir, sir. 1000 round Jogja, sir. No. Apa artine? Anu mubeng yojo 1000. Prawiro Taman, Pasar Ngasem, Patruk, entek kuwi yojo wisan, mergo ning kono blonjo kabeh to. Ngono. Angen. Baterpe boxing so. Kuwi lawak nepe loro kuku tarung ki baterpe boxing. Tak ajari so bahasa Inggris ngono rusak bareng dadine. Iki padha karo sinau karo wong pekok no awake. Ayo. Aku biyen nek mlebu metu kene ora nganggo pendaftaran. Langsung jujuk ndi kursi slot tak nggoni ngono wae. Dadine beris langsung ketompo. Sebenarnya aku SPP ini belum lunas kok. Iya. Wani nagih apa? Nah, tak utangin nih malan. Ngon. Karo mbok bon ya aku ya utang. Nah jujur kok aku. Tuku bakwan telu aku ngaku siji. Ini sih. Gendrong kuwi sing asu nek kuwi. Mangan bakwan 5 urung bayar njaluk susu. Piye? Ayo ngerti aku. Dari si HP aku tadi bang DE mula ya uribe kedengap-dengap saiki akeh iki mung nampa sapu dendaning pangeran gitu kuwi urung jaruk bayar urung bayar kok njaluk susuk mangan bakwan 5 urung bayar susuk demo sakmene kuwi ya percaya mbok bon ya nyusuki ya nyusuki mula panganan kene iki larang ning mbok bone kerep rugi ya gawene mara ning ngene Rama Rektor njaluk ijol kuwi. Lo romone rektor ning ngene kerep ganti merapetan nek kesuwen. Mergo sak mbok bon kuwi ya. Lah mergo bocah asu kuwi. Asing jujur dhewe iki aku iki wis paling jujur kuwi sakmono kuwi. Ngaku telu iki mau wis paling jujur. Dadi sok ning kanane iki temumpuk ning neraka kabeh iki cah kene akeh banget sok. Pengarepe kowe, aku ning swarga ijen. Ya ming sok tilik besuk ngono lho karo kanca-kanca. Ya karo aku dhe, sapa? Ning swarga karo aku. Aja. Kurang modalmu. Modal rono kuwi wong kuwi kudu ling ibadah apik. Kudu wis entuk ganjaran akeh. Awong aku ki tiba wis sing luka sik tengen ki setro. Pokean ling ibadah wis sik tengen kuwi. Kowe tiba mesti sing kiwa sing luka, aku sing teng. Ketok ya wong jujur karo orang ketok ning ngono. Nek ra ngandel kowe numpak motor tabrakno tangki tibane kiwa apa tengen ngono wae. Nek nengen berarti kowe jan ganjarane oke. Lah aku ya ora iso mbuktekke kowe le tiba ngiwa. Apik le nabrak bareng wae. Engko terus delok-delokan takune. Le delok-delokan ning ngono wae. Ayo sih. Yaiku Manis yo Agnes iki sing cilik dhewe iki. Oh iya. Ning apa? Monggo dados.
lagu mlebu kuliah. Iki. Apik suarane. So nek kowe ndek bojo mrih sing lanang kalah kuwi. Wong lung bengok kaya ngono kuwi tanpa mek kowe tekan kono krungu lho kuwi. Powere kuat kok. Powere bagus sesuk. Alung duwe sawah sik jembar karo busah manuk kae latihan ngono kuwi suwangun. Karo maneh su. Lah sakmono kok swara kabeh lho rumah saku awake iki. Ha iya. Jan ora ana gegete blas wis. Ayo pepe beto. Ana maning ndi gegete tak weruh. Ayo. Ya ra arep tekan ndi ta. Lho gegete. Are jenengan kok nekke sakmono swara kabeh mbok sampean ngene lho semono kok untu kabeh. Aku ora ngrasa. Ora sembodo. Piye? Ora usah takon geget. Awang wis lonyot kok. Wong baleni lonyot meneh. Kowe urusane dalange lonyot iki. Kae sak tekone lonyot ya wis ana. Wis ben yo. Kupeng kowe mak sling. Suarane metu saka men petengan kuwi mau. Ha iya. Mbok aja manung ngejak. Wong nek klera kleru senene wong. Kleru piye? Ha nek udu sing tok injen kleru. Wong iki masalah cangkem. Ayo cangkem. Kok kleru-kleru? Ha nek cangkem men kleru. Nek kleru cangkem ki ayo cangkem. Lah iya. Ora saru lho ning kene. Ora wong cangkem kok ono. Rama ya men dicangkem to kaya. Wis malah. Elek ta. Sesok aja lali ngaku dosa. Wis sisan karo nyuwun minyak suci. Ayo. Wis tak lakoni kuwi. Kuwi sakramen sing arang-arang. Arang-arang. Wis muga-muga padhang dalane. Ayo ku. Amin. Kuwi lho tak gondol. Lah iya to wong sepasang. Ayo wis sak iya. Nek urusanku dhewe-dhewe ora sepasang gak. Ora apa-apa. Wis suwe banget aku. Ora apa-apa bareng mbokke bareng adep-adepan malah iso omong-omongan. Alung dagelan iki bareng dalang. Dadi neng kono nek butuh loro iso mlaku bareng. Kono nek arep wong loro dhisik lalu tak golek dalang liyane sing luwih enom. Ngono. Ora. Aku wis najan to tuwa, wis nampa minyak suci ning aku anter kok. Nek kowe arep dhisik ya nabrak oteng iki kono. Ora macem-macem, wis dilekke ngomongke kuwi. Lah iya. Iki wong-wong ulang tahun ngomongke sripah. Bener, ulang tahun iki kudu seneng-seneng. Iki sekaligus anu karo Mahardiyo dalange iki wingi ya ulang tahun. Weh, ulang tahun to? Heeh, ning ra anake apa-apa, wong kuwi dalang pokil kok. Wah. Ai.
Wong wis tuwa kaya ngene iki yo arep apa. Ayo mbok yo. Wong dinai donga pengestu, dinai ucapan selamat ulang tahun, semoga kabeh sehat, Gus. Bagiku wis matur nuwun. Nek cara cah enom kan yo nyumet lilin. Nek sing jeneng wong tuwa isih seneng pesta, seneng anu kuwi jenenge isih gunggung nafsu aluamah. Hmm. Lah iya nek cah enom nyumet lilin gandeng kowe wis tuwa ngobong omahmu dhewe ngono lho. Wulu moncer jenengmu. Ya aku le nyebul ra iso, apa ndadak nyilih cangkemmu menyebul. Nyilih cangkeme Agnes ki peteng kuwi mau banter banget ning antek kupingku budhek nyanyi dhek pisan kowe. Iya. Ape ape. Ape cah cilik nang ape. Yen yen cilik saiki wis ampuh banget iso. Mengok banter banget ngono kuwi. Aku nek kowe gelem nang Jakarta jutaan lho, Nes. Enggak. Lho, sekali apa nyindan ngono kuwi. Ana kene kuwi mung 750 kuwi mau. Nang ditakir nyindani apa? Bal-balan barang mesti ndani sisan kok apa-apa disindreni. Iya. Ayo dibacutke, Pak. Heeh. Aku ndak wektune ngoyak iki ya, Den. Iki kripik gedang kripik telo. Ngono ta, Jan? Wis ora ngono. Kusik. Kripik gedang tak kira njur wis aku telas arep cucul aku. Iya. Nang piyai cah nom-nom wis SMS mari iki nek ra dinai sing keras-keras ngono kuwi sok ora. Iya. Engko alus-alusan kok goro-goro. Iya ya, Mak. Heeh. Ya saiki atin kuwi. Nggo sinden nekem ya melu terus. Kuwi atin kuwi. Ora apa-apa butuh duit tok. Iki sesuk nek anake member dalange mbuh lho iki. Mergo saking dalange iki berarti kan wong meteng ki nek kepengin. Kayak bojone nang kono kae. Alah kaya gelem to dadi bojone. Mbok yo aku ora padune ora. Wis lonyot wis rasah. Dasare aku kok yo mung lagi ning pindho kae yo. Nang cakro. Namane? Dek ning cakro. Ngopo? Yo ning galengan. Ngopo kuwi kok njuk tak lirik kita yo curiga aku. Ora, ora curiga. Omonganmu kuwi lho, Den. Iya. Kaya ya ya. Monggo yo wis lonyot. Wong wis lonyote kok alam. Ah, bener. Iya. Iya. Iya, iya. Main wangen, Din. Iya. Eh. Monggo menika Bu Meteng. Eh, sapa Bu Sinden? Mambiat mai. Seru-seru, tidak percaya obah. Suarane gending pelambian. Izin karo aku so nek ngancik walu prei. Iya. Sapa kok? Atit. Oke, iki peteng tenan ta iki? Iya kok. Ya ampun, aku rumangsa ora ngopo-ngopo pandang peteng ya. Wong wis lonyot kok. Iya. Pengikin judule Banjaran Lonyot. Ayo. Banyu Jawa Timur ki asli no. Wulan kuno wetan segara di. Nanti main ketok Jawa Timur. Ya. Kalian
kenek kok iki. Thank you.
Den Bagus sing ngarso ngadeg. Awas ngadeg kek mau. Yo foto KTP. Madep rono. Madep rono ngopo madep rono ora ngono. Lah kok madep rene timbang madep rono. Lah kene pengen entuk sonten ngono. Alternatif nyotok dipamer-pamer. Ya wis ngadeg kula. Madep rono ora sang mati aku, manut sak lek dawuh perintahku nek dindi iki nek dagelan nek nggon wayang iki kumandane dalang. Ning bayare oke dagelan ora apa-apa. Ini komandannya tetap jalan. Ya.